Langga mimpi kula bawani rumiyin nggih. Dipun tintingi sapinten. Oke, sampun. Ngamboroin awang awang iso eling biyen-biyen ya. Ya saja ngene iki ya sing ngelingi barang tahun 70-an nggih mo. Aku eling sik nom-noman aku biyen. Lah aku yo sik nom sik Joko. Ngelingi tasik wonten teng pinggir kali nggih mo. Monggo dilajeng nggih mo. Iso maring golek maneh. Lah iki pelanggaran lho ya. Bebasan tanpa tepi mumpung enek campur sari nggih jadi aku iso ngampung. Ngene iki kula malah nggarai keringet kula sak jagung-jagung kok mo. Oh iki panjake SCTV. Nggih, juga alhamdulillah dalem menika uga Bapak Mujoko menika saking Sabdo Aji. Nggih. Monggo. Nggih, kula nderek laras Aji Tomo Sabdo Aji. Jagate sak menten niki. Jagate ya sak piye. Angene pun kula lan panjenengan angene pun mulaman dos penting nggih, Mo. Lah ngene iku, iki jagat gedhe apa jagat cilik? Lah nggih. Kang winastan jagat raya nggih, Mo. Ah, nggih. Nggih. Nggih, menika namung kangge panglipur sawetawis. Ngulandara ngambara sinden-sinden ini saat demayem. Enggih, sajane. Iso api-api ya. Enggih, sajane penjaringan laku, pun kundur laku rumin loh mo. Mungkin enggih jam-jam 11 kundur. Kesane kulo lenggah ke mawon. Alah, niki kulo ditunggu anak kulo niki. Loh, kenapa jenengan gak ada ibu tuh? Kau nunggu cukup pak. Oke. Alah, enggih, encep nih loh mo. Kau jadi biasa nih niku. Katungkul ngumbar gagasan satemaki nawa Moga gula sarang itu gula tak joget kemauan gimo niki saya mo moga
Terima kasih.